Bro mau mari lomba bro, saiki genten digarap karo Pak Lamneh Dodo. Yo bro wonge. Dodo mubeng. Mau ditantang sparing apa bang? Push up, lomba push up mau pak. Lomba push up bang telu sing dredek dhewe sing nom kae. Sing nom rada dredek. Ayo. Anu Pak Yo rada kendo jike. Pak Yo golek liyane. Oke, tajek iki wis. Main dilihat ya ini lagi pernah putaran apa lah Hindu Nemra Dodono Nemra Dodono ini mal bro oke masuk toh gak sah hitungan 20 loh gak yuk Sipto, Pak Jek. Rajek Pak Jek ini kalah banget. Kalah sepuh. Yogi. Masuk Ki. Bapak tuh berapa Ki? Berapa? 81 semangat Ki. Tadi kan 80 Ki. Oke, Pak Yo. Oke, Pak Yo. Jos, we. Di master gedek mana di parake? Nuh di kiopo master gedek. Mbah wis, mbah, mbah. Wis to. Dek. Mbah nawe isu sarapan gue nih, iki gue tau mbah nih. Anu sudah pecel di dek, nah isu. Tapi gue nih, gue mu, gue nih yuk. Lali. Ibra gak, tambah lurus tengah. Lurus tengah. Lima cepat, cepat lurus tengah ya. Tapi nak isu bagus ke pecel dek nih dijual loh mbak. Pedes kan putih. Ya tapi kok canom nopo sudah tembri kabe ya. Pak J mana kok gak anblas? J lah J. Guyu tak? Gak guyu belas sih. Dimbek tenani kaya iki no. Sama Pak Haji dah. Alah 6 iki. Biasane. Garap los-losan iki pokoke. Nah. Maru, Cek. Kancane wis mubeng belum Pak nek kok calon kok menenge tengor-tengor. Kurang abot to. Mestine ayo aja sama aja tunggu aja dan dia ayo ojo kendung ajar dodo sih bro sampai mau mari push up pemanasan saiki. Oke, besi. Heavy linu, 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 linu. Otot. Tadi beres kayak kan kita beres. Oke, bah, siap bah. Yuk.
geng. Gila pasti cukup wajib. Lu sangar kok ngene dia. Tahap iki kok kalah. Back iki wis. Semangat terus lo yo aja sampai kendu. Ya. Mantap. Gah, diangkat gah. Piro gak wis. Pindah gun. Tangan sitok. Oke, okay, semangat gaya. Ojo kendu gak. Sip.